oh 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 oh. Samapta gumelar keblak loncat sakjroning kekayonan nggih wis. Kakang mantelung mangulon uga mantelung mangalon nggih kanthi sanga katiup dening samirana ngagemaken wis. Wah. Opo. Lah. Ya iki kang wujudipun petak gegelan lan uga girsing wis. Loh, malompat sakjroning tapak kapuntren nggih. Hop, wah, hop, mula, kang karo wujud petak, kaparing asma ya iki kang sabya hanoman kang sadhake. Pancolot ngiwa pancolot neken katon kesit. Wih, lah, hop. Nah, wis sapa pawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana katon lan uga katon ora nggih wis kae sajake kang bakal dadi pemalang ningsung lan uga bakal anggoyak-anggoyak ana sakjroning kraton wis hop weh anggota kae jebul anggota oh bakal tak oyak-oyak iki wah oh wes ya iki coba yen pancen kowe darbe watak satriya Mandara tutun ana sak landhoning lalayonku nggih reda anggota mandeg kok dhisik aja sira tak tutupi kalor bali mangetan bari mangidul kowe keparat banget iya wis coba pas tak mandeg kok iki lho anggota kang bakal tandingan kowe iya hop lah hop nah weh anggota wae lemu daging tok iki tot anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemoy anggota coba mas lagi ngalengko bandi rada bakal tak dadeke alun-alun bakal tak dadeke awu geni oh oh ya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewiku yen sira bakal boyong dewi sita kan boyong wali hop bos hop yuk hop yuk lah oh ya hop lu hop katon jengkilak pensolatan rasa jroning taman kapuntren keng opo kek anoman aja sira kewanen weh mandeg kok dhisik kok lho oh blah
isin apa Arice aku mrice gramise wastaka sadela maneh bapane wastaka nyokake aduri kanggo tanapa bos panane kowe isin apa yen aku ora budal kalih saka kene kae sajae anggota wis nututi aku tak rodok golek papan sing ngombo do anggota aja keplinti kowe rene karo lapangane ombo do rene panggung kita paling teblok loro do coba maju tututan layu iki do anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man kowe apa jamu to pan awakmu kurung ngene iki piye to pan kowe turu ning aku ki wani karo kowe dok yo maju kene wanding lawan aku keparat nang kowe yo wus yo to kowe ndang medhok do suwi ra lagi do wus man deko pun anggota ora bakal sirih anggota ora bakal mlayu yen mau ngadepi kowe ken man padha rene yo iki lho anggota sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing ngombo wus kae kok ana kobongan gedhe kae piye to sus iki kratone ndoroku bakal diobong anoman man bangsat keparat kowe lho alemane dikene manane neng mburi aku ora mlayu do iki lho dok bakal tak lukani dening betah lu diraku karo tak labui rindu mabur mangawara-wara rehat tengarane acure kok makuru bangsa terus tetak kadya putula ora praciting turangga esi rakata dojo lalayu sapi ayo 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 goreng dewa lawale gosok lolo tak antem kiwa kowe endomu ngiwa tak antem nengen endomu nengen ora kena kosok yen ngono kowe tak cekel ora bakal mlayu kowe gedhe dhuwur ning ala-ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu kowe rong jamu ya dok ora jamu mana ning mburi ana apa ki nang dok ya hus up lah ora apa-apa oh sompiar dening aku mati hop lah ya hop
Do kowe kok mentolan nyekel aku awakku cilik lho, Do. Kowe waniku karo cah cilik kowe. Coba yang lanteng kowe iso usul teko tanganku. Biar pancen kowe sekti namborok kowe. Nah, ora iso. Kowe ndak bisa. Oh, yen kaya ngono iki tampakno Do. Pasti pecah dengan pecah siramu. Woi, hus lah. Hop. Aini, yo ngomong lo nih. Detik kowe sing segya. Apa iki? Hus. Iki bocah cilik longger. Renyek iku. Oh, wes. Oh, iya iki lho. Yen kaya ngono iki lho, mati dening aku katiasanmu habis.
Ayan urip banjur sregep ngibadah. Ayo. Jabrik sing hati-hati kalian Dimas. Sing hati-hati tanahku yo ninggal diterke bali Mas. Oh. Ayo, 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 ayo. Ayo ke posisi siji aturno. Wos. Lah. Sing mburi masih kosong. Oke, matur suwun Mbah Jid.